Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'd. Langkung rumiyin sumangga tansah ngunjukaken puja puji syukur tansah paring karahmatan kanikmatan putanipun nikmat sehat bagas kawarasan satemah kula sak kaluwarga saged sowan ing dalemipun Bapak Didin Isladin Hasni SPD MPD sekalian Ibu Suwaryati sakelawangsa kanthi manggih ing karaharjan. Shalawat wa salam tansah kula njukaken dumateng junjungan alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kararantu syafaatipun ing dinten yaumil akhir mangke. Keparung matur Kantor Bapak Didin Isladin Hasni SPD MPD sekalian garwa ingkang kula hormati lan para sesepuh tuwin bini sepuh ingkang kula bekteni, para alim ulama lan para kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci yuning ilahinun inggih Al-Qur'anul Karim kinarya panuntun kiblating panembah ingkang tuhu pantes sinuyudan saha pantes sinudarsono. Sumurambah kula warga ingkang tansah tinangsulan dening tangkep lan talining kekadang ingkang kula tresnani. Derek nepangaken bilih kula ingkang judi mastanipun himbauan reksa pikukuh. Paraga pinjih pinungga sulih saranipun kadang sepuh kula pun Mas Juli Prasetyo saha Mbak Yu kula Mbak Sinarinawati sakeluarga kepareng ingkang sepisan kula ngaturaken salam taklimipun Mas Juli Prasetyo sak kaluwarga katur Bapak Didin Isladin Hasni SPD MPD sekalian gawa sumurambah kaluwarga kanthi pengajap saged tinampi kanthi saka renaning penggalih. Wondene ingkang angka kalih nun inggih ingkang minangka talenging wigatining sowan bilih Mas Juli Prasetyo sekalian garwa nedya kepengin nglajengaken silaturahmi kinarya tangkep saha talining kekadangan minangka calon besan lan tansah nyengkuyung tuwin paring idi pangestu tumrap pepacanganipun ingkang putra pun Muhammad Mufti Zaki AMD Atmojo jaluripun Bapak Didin Isladin Hasni dalasan Ibu Suwaryati ingkang lenggah dalem Sikunir Gunung Pati Kota Semarang kalian adik kula pun pindah Hapsari Manitis SHKN. Mugi-mugi sedaya tama ingkang sae menika saged pinardawa ngantos dumugi tumapake ndata wekdal ingkang sampun dipun sarujuki dening kula warga ingkang badhe mangun bebesanan. Mugi tembe wurinipun saged handhapa kula warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mekaten atur kula wonten kekirangan saha kalepatan saha kirang subasita kula sak keluarga mugi diagung pangaksami. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.